Om, mau aku diceluk besut mau, orang mau pogo, orang mau pogo, mau, iku kok koyo ono doro begawan sakuteng ini mau, loh, ini gong, iyo gong, iku rupanya koyo begawan sakuteng iku gong. Wis kan tak pikul uga tak sandang Kakang Semar. Berkek-kek ugek-ugek sak dulito mel. Den iyo den iyo. Pancen ati menika boten saged nanging pun sangat-sangat dipun gali den bile pancing sak mangke wonten lakon ingkang kedah panjenengan sanggan nggih monggo dipun lampah kanthi temen tumemen supados enggal tumekan den. Iyo Kakang Semar, iyo bener kang dadi kuandhamu Kakang Semar, nanging estu-estu kula yo reyang saya tratapan Kakang Semar. Inggih ten, monggo dipun tenggo, monggo dipun tenggo nanti kepreset den kaya kate tiba. Sapa tau wis den? Kaya wonten ingkang badhe prapta den. Iyo Kakang Semar iyo. Lah menika cumara cahya malah pun katingal soko kaduhan Kakang Semar. Loh, endi den? Loh, lah iko lak pongat iko den, iko lak Naruto iko den. Thank you.
nuwun mangke pukulun sanggian pukulun kaneh koputro rawuh paduka pulun ing pertapan Tejo kawula ngaturaken sungkeming pangabekti kunjuk wonten sangandhape padha duh pukulun pukulun kaneh koputro popong popong genjong mak mak pong waru doyong kali cuti sopo sing gawe ya bobolong ditabrak wong pinggir robyong ya embong di robyong wena dalah yang kerkulup kaki sakutrem wis tak tompo jeneng kita ngaturaken pangabekti orang liwat pangestu ulun olehku prapto marang jeneng kita ulun kabun ing mustongko kekalungan wonten ing lumoyo lumunturing amawarno aradiking kahyangan dadoso cahyo nur cahyo tejo nur buat malah nuwun kepenak aken anggenipun paduka pukulun pinarak dur pukulun Bathara Narada iyo iyo ngger iyo ora kurang-kurang prajoga den Bathara Narada ya Bathara pongat iki padha waras Narada iya kakang iya entuk pangestumu kakang Semar pamuji syukur padha warase kakang sakbalike sliramu kepiye kakang aku najan tuwa nginiki awet lemu ya awet lemu wis tentrem aku ana ing madyapada kene najan dulurku kabeh ana ing kahyangan wis kadung marem ana ning kene Narada iya kakang iya wong urip iku ya pancen kudu rima wong rima iku aduh kakang lambeku kok bolak-balik ke setrumik ngene ya kakang popong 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 wong rima iku nentrem kaki lho kakang beda karo wong sing ngerangsang ngongso-ongso ngono kan nah jan ketumpuk bandha donya iku ora bakal iso tentrem kakang iya iya bener kan dadi kuandangmu pancen Narada banjur apa kan dadi sediamu kok nganti mudono lumadya padha kene inggih kakang, inggih ngeri kulup kaki sakutrem nuwun wonten dawuh kanjeng pukulun dadake kawulamu ger bile prapta ulun ning kene iki yektine ana wigati ngeri kulup kepareng kanjeng pukulun wonten menopo ngene nggih ing kahyangan Surawaya iki lagi ketaman huru hara nggih lah sing gawe geger kahyangan iki ya ora mung kae titah madyapada Kalimantara ya Prabu Kalimantara lan Patih Mustaka Jamus ngene nggih ditane Prabu Mustaka Jamus iki nedya ngayunake mustikane Widodari ing tinjung maya ya kuwi retna ning ayu dewi
Dewi Sadatwati. Lamangke Kanjeng Pukulan ratu nirat ngowo sekali orang ngeparingake. Sun tadi ponco koro deh, yo ponco bakah. Poro dewo podo kalah. Laulun deleng kasekteni pati mustoko jamus ger. Kaya ora ono sing bisa ngrampungi kajaba mung jeneng kita kuluk sakutrem kaya ngono ger. Iya awet jeneng kita sakutrem sing bakal bisa ngrampungi pangamuke wong saka Nusa Antara iku saka pamawas ulon ger. Ya mbok menawa ger. Wong jeneng Budi Daya ger. Ewadene mleset ya pancen durung dikeparengake. Ngosake iku ger, tak jaluk kanthi banget jeneng kita. Saguha minangkani pamintane ulun. Mengkono ya ger. Ngestuaken dawuh Kanjeng Pukulun Bathara Narada saged dereng kantenan selak mbok menawi saged kula badhe budi daya lajeng benjang menapa kula bidal jeneng Pukulun Bathara Brama. Kabunten Pukulun Bathara Narada kiru. Aja nginyek kan. Aja nginyek kan. Papang. Ayo, aja dadak. Gantakan dina nggih kula. Ora ketang colok lintang samboro bang rembulan nggih dina iki. Ayo bidal menyang kahyangan Suraya nggih. Mangkirin. Pukulun Bathara Narada denangin kaulo meniku gadah putra. Lah putra kulo ingkang tasih lare. Duh Pukulun Bathara Narada, loh anak kita kulup sakutrem isih sapiro ger. Ger kulup sakutrem isih sapiro umure anakmu. Inggih asik Joko alit Pukulun nggih sami kalian engkang dados panjak ten wingking piyambak Joko alit. Lho iya nggih iya ya wis nanging iki tak jaluk temenanan nggih. Sira kula kudu saiki budal karo aku nggih. Inggih ngestuaken dawuh. Tuh Pukulun Bathara Narada. Mula kula badhe pamit rumiyin Pukulun. Kakang Semar Sakri saiki ana ndek ndi kakang? Doro Sakri niku dolan kalih rencang-rencange ten pondokan ya Patihokan. Lah niku mangke yen sampean pamit ya malah ora sida budal sampean mangke anten wis ora mungkin sida budal layu iku mangke. Lek ngono tak pasrahno jeneng Riko Kaki Semar awat-awat ono dolane saki awet kulo badhe menyang kahyangan Suralaya ndherekaken Pukulun Bathara Narada. Ya wis Kang Semar jeneng ulun karya becik njaluk tambahi pangestumu bali menyang kahyangan Kakang Semar wis kulo sakutrem enggal daya-daya mengkono mendak ketungko Prabu Kalimantara nggih. Inggih ngestuaken dawuh Pukulun Bathara Narada.
Lah sembrono piye le? Sampean iki ngeten mo. Kalek Doro Sakri nganti takon sampean terus jaluk terno marang Kahyangan Suralaya. Yok po mo, yok po. Ora bakal wis pokok ayo diamusi wis. Yo le. Loh. Ngapusi jari saman dosa mo. Loh, ngapusi kan gue gak api aneh ke orang popo le. Tetep aja dosa mo, tetep aja dosa. Wes bu, sakarepmu. Loh, mo, lah iku ora lido iku Ndoro Sakri teko iku mo. Duh. Ono wiganti opo den? Si tamu. Iki kok koyo padha ae mau karo wayang mang, mau padha nome ngono lho kok gak ono bedane antarene bapak karo anakmu. Wis kok menengo wayange onone ya iki dadi ya gawe iki. Wis ya, anggepen bener. Iyo den, ono wiganti opo den? Aku arep takon wo Semar, Kanjeng Rama kok ora kapiyarsa saja e Kanjeng Rama ono ngendi wo Semar? Den, tak ceritani iki mau ono pukulun Bathara Narada sebuing peratapan tejo geni lajeng matur lek di Kahyangan Suralaya ini ana goro-goro sehingga we juru waro ya huru waro iki ora mung titah madya wada ya Patih Mustaka Jamus utusane Prabu Kalimantara ingkang ngersakake mustikane Widodari ya Dewi Sadatwati kaya ngono. Lajeng kaya apa wa Semar, aku kaya kepingin nyusul wa Semar. Aja ya den, aja Suralaya iku bahaya, bahaya. Ora syukur-syukur wong iso mlebu Kahyangan Suralaya den. Wa Semar kok eruh nek Suralaya iku bahaya. Wa Semar tau rono wa Semar. Bosok saman Pak, bosok wis. Tak cancut cangkemmu, bosok-bosokno cangkemku. Bapakmu iki masih elek-elek kok koyo ngene. Agi wa Semar, apa saman tau nang Kahyangan Suralaya wa Semar? Anu den, anu
anu apa wa Sumar ngini den ngini ngini apa wa Sumar wis ngini ae mo aku wae sing nyeritakno ngini den Cakri sakjane bapakku iki ya dewa nah jenenge Ismoyo lah pukulun Bathara Narada iki adine Bathara Pongat utawa sing sinebut lawan nggih kuman lah terus Bathara Guru iku ya adine jenenge Manikmaya nah sakjane bapakku iki ya duwe hak ana ndek Kahyangan Suralaya biyen ya mlebu metu ndek Kahyangan Suralaya ngono den tapi milih ana ndek Madyapada soale ngrasa tentrem ayem ana ndek Madyapada lan dadi pamonging para sinatriya sing apik dudu sing elek lah sing elek-elek iku ana pamonge dhewe ya iku kakange bapak jenenge Togok utawa Sanghyang Bathara Antogo. Oh ngono ampun Semar critane. Bagong iki anjene cumbi bagong iki. Lek ngono aku terno Semar. Pokok terno nang Kahyangan Suralaya Semar, aku kepingin mapak bapak Semar. Iya wis den, iya tak terno den nang Kahyangan Suralaya saiki den. Iya wis Semar aku tak mlayu dikek ya wis Semar. Sunyo-sunyo
dalan kang sumung. Kacarito lampahing Raden Bambang Sakti mandap saking pratapan Tejo geni lasa jroning wana Triarso minggah sumuning Gunung Jamur Dwipa lasa terjung keparang liwah terjung kepereng terjung keparang ngereng-ngereng jurang terjung kepereng ngereng gunung miak kegumpulan pangi kayu kayon rembutan candrane wana ungker-ungker pangi kayu remureng kayu kan angker luweh gereng sulure randu alas candrane rungkutan tirtono magetono saweng dono tirtono suket alang-alang magetono suket legetan saweng dono suket rayutan sindung liwet jati mangarang-arang soyo nengah lampahin sang abagus dan yogunaming buron-woro cengahan kitang bang yogitang gembolo kacak joyo-joyo macan kang gelang gegewe buron wono samyo pating palebur pating pancurat pating paloser pating upadi yo pating paloser upadi papan pangungsen pagesangan milo ono dewa darat kang mlebet jroning wono soyo nengah lampah prateng ing dendo catur dendo dalan catur papat naliko sesepangan kesrimpet minyak grumbule ngore coto gimbal minyak grumbule coto gimbal mangkono jaman goyok mambu gandane calmo padungso iki Thank you.
Kesel kan? Wong wong titiang guru ludro mas patek rojo dewaku bojleng bojleng iblis laknat podo cek-cekan mandegus tak takoni sopo jeneng yen pancen sinatrio wang sulono iyo leo gus sopo kang dadi namamu sopo ngendi papanmu opo kang dadi pinanggamu satrio pindo tak takoni sopo jeneng ngendi pinanggamu wang sulono iyo leo gus aja wedi mutmutanmu inteng babu babu orang gelewang suli nombok satrio atau bak tadamu mahumut sirang we satrio buta buta kalamun toto tanyo itu mumuncrat abang munggondo batang takon marang aku malah ngaku sopo kang dadi percaya kamu sopo ngendi dangamu kalamun to orang aku tak suduk tunggak semi lambungmu buto buto takon deh ong ditakon deh orang ngaku malah nyandak percaya kongan tepakai tongko keparat beh wis jamak ana wong tinemu ing dalan nyimpang padha nyimpang takon genti dinakon buta yo bener kang dadi panemungku luput kang dadi panemuku yo yo le yo Gus Masio aku buta nanging aku ora mejel ya ora metu saka kayu watu ya aku iki sesembahane ngono tribaya iki aranku Detya kala Argandali ya Argandali bali takon sapa kang dadi namamu ya Leo Gus lekno mripatmu melelengno ya pendelikno mripatmu karo ana gobokmu buta ya aku iki kang aran Bambang Sakri putrane Jeng Rama Begawan Sakutrem lah kok lugu temen sira lare ditakoni jeneng malah nyandak wong tuan pancen lari Gus apa kang dadi kajatmu Gus buta buta minggiro buta aku arep nyusul bapakku nang Suralaya buta ora kena kudu balik ya Leo Gus kena tak eman bali mumpung papanmu cek kepenak ya mongko bali marang papanmu ora balik tak gaglak Untal Malang kabupaten sirahmu lare entuk mlaku ora entuk yo mlaku yo nutuk
kelakuku buto. Wani karo aku. Apamu sing tak wedeni. Kan ting-ting ono telue kan. Ono buto metu saka pejagalan. Halo ngosos kuleweran mangan daging palempalan klondang balong kalotak kaji pragete kuleweran. Sakjane iki mangododone kudune pas mari papakan. Iya buto, lah aku lali buto. Jenenge menungso iku ya duwe lali buto. Ora apa-apa. Nyambung kok nyambung. Iya buto. Wis balik. Balik nang laptop. Wani karo aku. Apamu sing tak wedeni buto? Das buto pating jenggelak. Das buto pating jenggelak. Tak idak tak sampar kalamur gimbal rambutmu jerit peti. Tak jambak babat tigas karo curigaku. Rakno dieman jole yogois tak saut. Sabeto nang watu gilang ajur siro lari. Ojo kakan bebangal nang jogeto tak tendangi nang nembango tak kenderi. Reang gelundungi mempet siro lari ketiban kudangani alam. Thank you.
Thank you.
sak duit tok mel mel. Eh Den, iku jajane duduk buta lumrah Den. Iku panjalmane pegawan Argo ingkang nyawiji raga kelawan garwane pun inggih Dewi Endang Dadali Den. Ingkang nopo pados rono dalane kami Den marang Gusti Kang Maha Kuwasa Den. Lajeng aku kudu yok nopo Semar. Den, mula saka iku ayo minto nang sing gawe urip supaya diparingi srana anggenipun numpas mapas mapes ribet menika Den. Kacarita Risang Bambang Sakri sigra meminta meringsang yang Widiwaseso Jati. Nalika semono Bambang Sakri sampun waspada. Panjenengan sigra mengsah semedi nyipta geni ning nala ya geni suci. Sigra ambesmi buta ingkang sadipun inggih panjalipun begawan Argo lan garwane ya Endang Dali. Mauto katiban geni suci badar badaniro wujud pusaka jemparing Argo Dali. Sanghyang Wisnu Murti Wijaya wataknya mesengguyu bedaya lampa waloyo ahu kira narpat waja kang tengah nanggung mungsuh anajan cancut tali wondo
topi mungkasiro yang siro tutaring noto. Kakang Semar, klintu, wo Semar, iki opo wo Semar? Yo iki, pawujudane buta kala mau den lajeng iki tak apakno wo Semar. Wis den, iku saman gawa, saman beto. Mengku ono kayangan Suralaya utawa sadurunge kayangan Suralaya. Sadurunge kayangan Suralaya iku apa wa Semar? Repat kepanasan. Nah, ning kono bakal kanggo pusaka iki den. Iya, iya wa Semar tak gawane ya wa Semar. Wa Semar wis tak gawa wa Semar. Loh kok langsung iso ngilang ngono? Cekne cepet wa Semar. Ya wis den ayo nutupno laku den, nutupno lampah nang kahyangan Suralaya den. Oh,
lambai sang kali batoro Omahwi kinamastu nang mosidam tansi diastu sekaring bawono langgeng yai yai pati kadiwaran yai apa wis oleh gawe inggih kasidyan ingkang ngedhawuh kakang antuk pangestu paduka kakang pun kawula unggul yudha kula mengsah sanghyang kula Bathara Brahma lan sedaya wadya bala Durandana Durandana kasimpangaken dening Yai Jeksa Tunggul Naga kelawan Yai Tumenggung Kala Isandi kakang nanging kadadah ing rupa kepanasan wonten pedhot ingkang boten mangidap-idap petenge kakang amangka sedaya wadya bala nusa antara selo kawedhar kula pancak barisan malih lan kula mangarsa marang pun kakang Prabu Kalimantara inggih menika nuwun nggih ngunjuk pawarta paring pawarta pekawis menika kakang kados pundi kakang Prabu Kalimantara iya yai iya aja wedi kangelan tak sebule pedhot ndang dikempur selo mertangkep isun kang bakal mawiti ana ngarep dhewe yai inggih kakang kasinggihan ingkang ngedawuh kakang yai giringen sagung wadyabala jana sing anti kami isun sing bakal nyebul pedhot yaiku gawenane Dewa Sambu lek wis padhang lamun ora gelem buka selo mertangkep gempur pagralas walaya yai inggih kakang kasinggihan ingkang ngedawuh kakang wis ayo bidal Thank you.
nakleng jan maloro kang adu kahaningan. Satu trem lawan dewa sabra ora lidok ujare wong dapuk nyatane dewa wis samapta jagoning opetingan. Ana pandeta tuwa sira sapa tambu marang aku ya aku begawan sakutrem saka pratapan tejo geni widati apa siramu apan ono ing repat kepanasan gini aku bakal ngalang alangi lagune Prabu Kalimantara kang badhe ngayunake Dewi Sadatwati. Aku kang aran Prabu Kalimantara lek ngono jeneng sira iku mung suwe para dewa. Aku ora niat mungsuhi karo dewa nanging aku bakal njaluk kusumaning widodari Dewi Sadatwati. Yen ora entuk tak jebol selo mertangkep rudra paribeksa. Aja ngepok kuncaning para dewa. Ayo begawan sakutem ladenono. Wae ladalah ketandangan dening rayang. Repat ketiban kudangan yang alam thank you.
ngaji tonton. Semar, yo Den, iko sing perang iko bapakmu, yo bapak sampean Den, katingale niku kaseser, lah, niko kontal dibuang tebing yo, aku bakal belani Romo, yo belani Romo Panembahan, wo Semar. Gus, Den, tak warai ya Den. Sampean lah duwe yo ngagem jemparing. Sing sampean olehi saka pawujutane Argo Dedali. Nah, iku sampean damel. Sampean jemparing no, sampean panah no. Nang pawaan sing damel ta pung kencono nika Den. Oh ngono ae wong Semar. Iya wae Semar lek ngono aku njaluk pangestumu tak panahe wong iko ya wae Semar. Iya Den nang budhalo wis Den. Thank you.
Taman pusaka ini bocah kai pate yai pate mustoko jamus tumomono ing dadaku agur mongsora kuat ngelawat pate. Waduh waduh sinuwun kakang Prabu, kulo aturi niat nyatakan ya sinuwun kulo ingkang bade tansah ngabiyantu paduka kakang Prabu pados obat pados rono supados kakang Prabu saged waluya jati kakang Prabu. Kakang Prabu ora yai patih ora wis moro aku gawa nang minggir saka peperangan iki yen tak terusno mongso kuwato awakku patih. Mula bapa ngenaku ya yai patih gawanen minggir yo yai patih saka adan peperangan iki yai patih. Oh,
telu. Yai, Yai Mustaka Jambu saja, aku wis ora kuat ngrasakno panase dadaku kang katemah pusaka bocah kae du Yai Pati, Yai Pati Mustaka Jambu. Duh Kakang, Kakang Prabu, kula aturi dipun kiyat-kiyataken nggih Kakang Prabu, menawi wonten apa-apaipun kula boten lila kelangan Kakang Prabu. Kakang tansah kula pundi-pundi Kakang Prabu. Bekti kula pokok kula tumut paduka Kakang Prabu. Kakang Prabu. Wis, Mustaka Jambu. Pancen aku iki wis nyedhi patiku nanging prasetyaning atiku Yai Pati. Aku ora bakal mati lek durung ketemu marang Dewi Sadatwati. Sinuwun, kula pun Sadatwati sinuwun. Pangapunten bile paduka sampun dados korban jroning peperangan saestu-estunipun. Kulo ngajeng-ajengaken rawuh paduka sinuwun. Oh, Sadatwati, pepujaning atiku Sadatwati. Mriniyo, tak rangkul Sadatwati, mriniyo Sadatwati. Kacarito Prabu Kalimantoro ingkang wis miwah Patih Mustaka Jambu. Dupi mirengit swantenipun Dewi Sadatwati sang Depo nyuwun dipun caketi dening Dewi Sadatwati. Kapi arso tiga-tiga niku kekep rungkep rangketan wauta ical wujute manungsa lan widodari badar telu-telune tadi pusaka Jambu Kalimasada. Thank you.
Kalimantoro lah Dewi Sadatwati ugi lebur telu-telune iki janjane ora mati mewujude tok sing badar tadi pusaka lah iki aku ora ngerti iki pusaka apa iki Kakang Semar apa Narada iki pusaka apa iki ya Kakang Semar iki sing diarani pusaka Jamus Kalimasada. Loh, Jamus Kalimasada ya apa wae Semar? Kakang Semar dudu wae Semar, tapi Kakang Semar kliru wis ngantuk pisan. Nah, kaya ngene Narada. Pusaka Jamus dadi samake Sadatwati dadi tulisane lah Kalimantoro tadi buku ini yang kaya ngono wujude wong telu iku mau kaya mongkono Kakang Semar elek kaya mongkono saksenono ger kulub sakri ewadene Kakang Semar kitab iki bakal tak titipke marang kulub sakutra besok menawi was ono terang sabto argo kang bisa jumeni ratu noto ya noto sing adil ya kuwi kang wenang kadunungan Jamus Kalimasada iki tinggi kulo sekseni kukulun inggi kulo sekseni kukulun iya tak sekseni Narada iya wes yang ngono iki lebokno dek sakumu yo sakutrem inggi inggi Narada dah nanging ojo tenang-tenang ojo santai-santai iki bolo-bolo nih Kalimantoro iki jek ono iki amuk amuk.
Iki kang aran begawan sakutrem iki. Iya pancen aku sing sakutrem. Sira iki sapa? Aku kadang sepuhe Prabu Kalimantana, begawan karo welang. Wah. Aku tunggu. Aku tumenggung ala wisane. Banjur apa karepmu? Belakno patine balaku. Aku ora bisa balekno nyawane kadang nanging yen sira kabeh nantang lawan aku ora wedi lawan siramu. Eh. Nyawa bales nyawa, getih bales getih. Wis jelas lek nyawa bales nyawa, getih bales getih. Orang mungkin geli ketih bales gula. Aja kangen bebangal. Belakno patine. Aloku. Nalika sumono. Begawan sakutem sampun waspada. Paningale si gromeng sah sumedi. Nyipta geni ning nala ya geni suci. Jika ambesmi begawan karo welang napa dene jeksa tunggul naga lan tumenggung alisan padar patanira wujud pusaka keris kalawan payung tunggul naga lan gaman alisani. Kenjong Pak Pak Pung Maru Doyong Kali Jodhi sapa sing gawe? Bolo-bolo ni Prabu Kalimantara ya wis badar wujud pusaka-pusaka iki lho. Lah payunge kok dadi iki. Kerise kok dadi iki. Pusakane kok dadi iki. Wis sing ana digawe. Sing ana digawe. Wis mari aja sedakep Om nggih. Pusaka-pusaka iki gawanen ya sakutrem. Kawanen nggih kula. Nah, kita bakal tak sowangke marang dewane ratune nyawa sekalian ya Sanghyang Kukulun Bathara Guru ning kahyangan Suralaya ya, Nger. Nah, mulai iki lebokno sik ya, Nger. Susulen aku, susulen ulun menyang kahyangan Suralaya ya, Nger. Wis tak tinggal sik terus iki lebokno susulen ya. Selak kesuwen ya, selak adang ya. Ya wis. Lebokno aku tak metu sik, enggak usah diringi. Inggih-inggih aduh-aduh, dene kok kaya ngono ya. Ya. Wis lebu. Wis le, anakku nggir Sakri, ayo ngetutno Sanghyang Kukulun Bathara Narada. Kakang Semar jao pisan cikne reoni kahyangan Suralaya. Inggih jeng Rama inggih. Ya wis ayo. Ya
Surawaya lajeng Prabu Kalimanto Sawadyani nopo wis dadi pusaka kang cacahe 5 lah pusaka intine sinebut pusaka Kalimasada ya pusaka pusaka jamus Kalimasada nganti cangkemku saking gubuwe ladani iya lek ngono. Lek kaya mungkin kalau satu tenopo dini ngeri ulun sakri banget ndadek no panadimaning ulun ing sesuk kalamun us ono jumeneng ratu kang adil nah iku soko tumurunmu ya iku paling no ya ingi ngesto akan dawuh paduka ulun menawi mekaten kula badhe pamit paduka pukulun Bathara Bumi guru niki kula pun gupuh wis blepotan soalis la adan niki kula badhe pamit iya nggih muga lelaku iki bisa gawe hayu rahayu lan tentreming kunci uringin anom iki ya nggih inggih nggih pun kula tak selak gupuh iki rupane inggih kula nyun pamit iya nggih kula wis pangestuku ya nggih muga lampah murah ayu